Yen laire kawangun batine ora kuwi ya wis mesra tanpa guna. Monggo sakarep iku bangun batin iki luwih angel luwih abot tinimbang bangun lair. Sabab bangun batin iki ngrubah watake menungso dijegake moral. Ya toh? Iya. Tuladane ora sabato, aku lamun kakang dhewe. Zaman nomku ki mursale kaya apa ya toh? Aku iki siji gelut, loro nantang wong kuwi aku. Yen siadi lumuting bocah wong wedok, siadi iki dadi maling. Ya lah. Iya. Lah, kami bab-bab iki wis diaturake mau wis cetha. Lumadine kahanan saya tambah tuwa, saya tambah ngerti kang dadi werdi murid kang sejati.